ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha taysir tughliqu biha anna abwabasy syarri wa ta'sir takunu lana biha waliya wa nasira anta waliyuna maulana ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin tu'iduna biha minal makhlulin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wa anshur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini Allah masih memberikan kesempatan, pelonggaran waktu serta kepastian kembali di Ahad yang keempat mengikuti ngajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an, juga sekaligus kembali bisa memakmurkan Masjid Shiratal Mustaqim wonten Kedinding Lor Surabaya. Semoga pertemuan di pagi hari yang diberkahi, di tempat yang diberkahi, di bulan yang diberkahi, di suasana kegiatan yang mulia dan dicintai oleh Allah lewat kajian ilmu yang bermanfaat. Semoga pagi ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Dan lewat pertemuan pada pagi ini, semoga Allah juga memberikan pada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, berikan keturunan-keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyat negeri kita, negeri Indonesia yang sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya. Semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah, jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, malantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salam. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Talabuka minhu ittihamun lahu wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu wa talabuka li ghairihi likillati khayaika minhu wa talabuka min ghairihi liwujudi buktika anhu. Iki babe doa, permohonan seorang murid
salik itu ada beberapa pengertian. Ada salik nih kan wis kalau ini jangan berhenti berusaha dan jangan sampai tergoda oleh apapun. Seorang murid, seorang salik harus fokus dalam meraih apa yang dituju. Jangan sampai tergoda oleh apapun ketika dalam perjalanan. Sampean berangkate sing digoleki pangeran. Di tengah-tengah perjalanan Anda di situ akan muncul godaan. Puncaknya budaya nek pertama dunya menungso itu biasa. Ngajar nafsu ngejak prei, ngejak males, ngejak bosen. Setan itu berusaha menghalang-halang. Tapi ada yang ujian paling berat. Ketika kamu hampir mendekati puncak, seluruh makhluk ini ditundukkan pada kamu. Hewan, godhong, pokoknya bim salah bim nurut kali sampean. Lok menungso ketok sampean niku ngesot-ngesot. Ngambung tangan diwolak-walik gak mari-mari. Nek kaya ngeten iki sampean iso miber mlaku gak mancik lemah. Mlaku ndukur bumi, mlebu kamar metu tempat yang kita tuju. Umpamane kepengin nang ngene pacet wis cukup mlebu jeding tutup pacet. Pokoke ngeten iki niku ujian yang paling berat. Terkadang seorang salik, seorang murid terhenti di situ. Merasa dirinya sudah diberikan kelebihan yang tidak dimiliki oleh orang. Padahal itu adalah fitnah. Itu adalah ujian. Murid harus tetap fokus. Apapun yang terjadi, apapun yang dialami, itu jangan sampai membuat kita terkecoh. Itu paling budo, paling hebat nih, Bu. Apa meneh sampeyan iso ndelok atine wong. Iso ndelok nasibe wong. Wah, wis niku wis aku cukup ae nduk kene. Padahal iku jek owoe kaya wong selurup niku lho. Nang segara. Niku kate tutuk mutiara. Niku sampean ketok karang, ketok iwak-iwak, ketok pemandangan niku indah. Nah, terkadang dari situ niatnya itu berubah. Api wisan rek. Iki bae lho. Lanjutkan, tapi jangan periode 3. Waduh, periode 3 mana? Terusno perjalanan murid aja mandek. Apapun godaan, sebelum kamu sampai pada puncak tujuan, wa anna ila rabbikal muntah. Hanya kepada Tuhanmu lah puncak dari semua perjalanan iku kabeh jek makhluk. Sampeyan ketok menungso tunduk, ketok makhluk tunduk, iku sih makhluk kabeh. Lah kok berhenti di situ? Ingat tujuanmu awal apa? Itu bukan tujuan kamu, Masian. Kamu berangkat sih digoleki pangeran. Lah kok durung tutuk pangeran wis napa, Man? Terus murid iku lek wis usaha niku dikongkon donga. Ingat, sampai atau tidak sampainya itu bukan karena usaha, tapi itu adalah pemberian Allah. Jaluk iki kebuka hijab lah niki. Berhati-hatilah dalam masalah berdoa. Karena kalau kamu salah,
dalam menyikapi doa, hakikat doa, maka itu akan mengandung pengertian yang tidak diperbolehkan di dalam masalah berdoa. Jadi hakikat doa, hakikat amal itu bukan sebagai sarana agar kamu mendapatkan apa yang kamu inginkan. Akan tetapi hakikat kita berdoa, kita beramal soleh, kita beribadah, itu adalah semata-mata membuktikan bahwasanya kita ini sebagai hamba Allah, kita ini orang yang mengagungkan, menegakkan hak-haknya Allah, bukan alat untuk sampean negosiasi ambek pangeran. Pangeran nggak kena dipengaruhi. Pangeran nggak kena didikte, nggak kena ditekan, nggak kena dipeksa. Allah niku bebas, sakar-karpe. Terkadang murid niki kan punya anggapan, nek gak ndonga gak iso. Makane aku njaluk iki lho, njaluk iki. Njaluk dicedhekno, njaluk nyambut gawe lancar, njaluk menungso iki hormat. Njaluk supaya derajat iki diang. Nah kaya ngeten iki, nek sampean njaluk rezeki, sampean wis curiga mbek pangeran. Kaya lek gak dijaluki, gak bakal ngekek. Padahal sampean sejak kecil, sejak di dalam perut, tidak bisa berdoa, tidak bisa apa-apa, tapi Allah tidak pernah berhenti memberikan rizki. Kamu sejak bayi nggak bisa apa-apa, berdoa pun tidak bisa, apalagi beramal soleh, beramal, tapi Allah masih memberi. Jadi artinya pemberian Allah itu tidak digantungkan pada sebab akibat yang dibuat oleh manusia, tapi semata-mata itu adalah pemberian Allah. Lah terus ya apa gak perlu donga lho? Enggak, donga niku dikongkon. Ayat-ayatnya banyak. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufa wad'uhu dungo. Ud'u rabbakum dungo. Dalam ayat yang lain surat Ghafir ayat 60, wa qala rabbukum ud'uni astajib. Lho niku dikongkon dungo. Dalam ayat yang lain surat Al-Baqarah ayat 186, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Da'watad da'i dungane wong sing donga, idza da'ani nalikane donga sapa da'i donga. Donga niku perintah. Perintahe Allah ya perintahe Rasulullah. Doa itu adalah inti daripada ibadah. Doa itu sendiri adalah ibadah. Berarti kalau orang tidak mau berdoa, berarti dia tidak beribadah, berdosa. Donga niku mukhul ibadah. Ini hadisnya populer. Ad-doa mukhul ibadah wa imaduddin wa nurus samawati wal ard. Doa itu adalah senjata orang mukmin. Doa itu adalah pondasi agama. Doa itu adalah cahaya langit dan bumi. Ini perintah. Ud'u rabbakum wahum muqinuna bil ijabah. Berdoalah kalian kepada Allah dan yakinlah setiap doamu pasti dikabulkan oleh. Kenapa kok belum datang? Nah, dikabulkan itu di waktu yang diinginkan Allah. Diberikan sesuatu yang
sesuai dengan kebutuhan kamu, bukan diberikan sesuai seleramu. Karena Allah itu zat yang maha tahu, Allah zat yang maha bijak. Tutu sampean njaluk dikei sesuai waktu sing sampean karepno. Lek Gusti Allah ngekei ae padahal sampean garo lek waktu niku sing durung cocok. Nek pangeran ngekei ae berarti pangeran gak bijak. Nek kita niku wong bodoh ya ngoten juga arek cilik njaluk nang wong tuwa. Nggih sing dijaluk terkadang kan cocok karo awake, kadang mboten cocok. Lah sampean wong tuwa sing bijak lek cocok ya dikei. Nek gak cocok ya gak dikei lho. Nah, kita njaluk terkadang mboten cocok menurut Allah, cocok menurut kita. Lah gak disukani kali Allah, bukan berarti gak dikei. Anda akan diberikan apa yang kamu minta nanti kalau kamu sudah sih. Jadi niku sih dipending kali pangeran. Nah terus gak dikei ini lho apa perlune pangeran? Pangeran niku sugih. Nggih. Dijaluki napa mawon iki mboten sudo. Kekayaannya. Nggih. Nah, dadi umpama wong sak jagat iki njaluk kabeh, penjaluke dikei. Nggih, niku lak ana hadis qudsi. Itu tidak akan mengurangi sedikit pun kekayaan Allah. Bagaikan kamu mencelupkan sebatang jarum di lautan, kamu angkat air lautan tidak berkurang sama niku wong sak jagat njaluk terus gak dikei ini. Wis. Terus ya napa donga sing bener? Lakukan doa itu sesuai perintah Allah. Sampe dikon napa pangeran? Mohon njaluk dikei sabar, njaluk dikei rezeki lancar. Nduk nang jero dodo niku aja nuntut-nuntut. Kita memohon Rabbana afrika alaina, Rabbana atina, ya Allah berikan saya kebaikan dunia akhir. Nang jero dodo niku aja nuntut. Kula niki beraknya, kula njaluk jangan. Kamu berdoa di situ Rabbana atina karena ini disuruh sama Allah. Ini dicontohkan oleh Rasul. Sedangkan saya sebagai hamba Allah, saya menurut sesuai perintah. Lah sing kata tiyang donga niku nang jero dodo nuntut ngerasa berak jaluk dikei iki, jaluk dikei iki. Andai kan amalmu itu sesuai, itu pun juga tidak patut. Apalagi amal kita itu masih jauh dari kata sempurna. Dadi wong ku lek nuntut sesuatu nang pangeran, orang ini sudah merasa amalnya sudah baik. Padahal nyata-nyata kamu diri tahu amal kamu itu jauh dari apa yang diinginkan oleh Allah. Sampeyan delok ibadah kula sampeyan tingkat ilmune, tingkat khusyuke, tingkat istiqomahe, tingkat sing dipangan, sing disandang oleh kaya niku. Terus sampeyan sik ana sumbunge, ana riyake, ana ujube. Karo sampeyan niku iso amal sebab dikei kekuatan, dikei pitulung kali Gusti Allah. Niku kekurangan. Kon iki wong donga niku macam-macam. Ana sing dijaluk urusan rezeki. Kon lo wacakno nggih. Tola buka utawi oleh njaluk sira. Minhu saking Allah. Iku ittihamun, makna salah cipta, curiga lahu maring Gusti Allah. Yakni ngarepaken sapa Kiai Musannaf, yang perlu diingat ya Musannaf menyampaikan kalam hikmah ini bukan maksud beliau agar kamu berhenti berdoa, tidak.
Beliau hanya ingin memberikan pemahaman kepada kamu agar bergeser, agar merubah sudut pandang kamu dalam berdoa. Yang asalnya kamu jadikan sebagai alat untuk bernegosiasi karo pangeran, jangan. Nggih, nah niku sing katakan amal donga niku lak digawe untuk nego karo pangeran supaya hajate di orang yang kayak begini nggak sadar siapa dirinya. Sing iso nego niku sing pangkate padha. Kula sampean kali Allah niku jauh. Nggih. Wong cilik gak ana regane ambek mungsuh Gusti Allah sing zat maha sempur. Kok iso nggih sampean niku nego ambek pangeran niku lho. Nggih. Nah niku rata-rata digawe alat. Ini kebanyakan tiang awam nih. Ibadah ini ku digawe kendaraan supaya mendapatkan apa yang diinginkan tuh. Kita harus sadar kita ini siapa. Kok iso berani-beraninya kita gawe nego ambek pangeran niku lho. Lagian kita beribadah juga karena kita diberikan diberikan kekuatan itu dari Allah semua. Sampai iso ambekan, sampai dikei awak, iso melaku, iso gerak, itu kabeh Allah kabeh. Kamu nggak punya saham, kok iso? Sampai kok nekan-nekan pangeran, nuntut pangeran ini kan tak tahu diri. Ayah musonep nyampe noniki bukan berarti beliau meminta kamu agar berhenti berdoa, berhenti beramal, tidak. Tapi rubahlah sudut pandangmu tentang doa, tentang amal. Lakukan doa itu karena kamu sebagai hamba Allah. Lakukan doa itu karena kamu mengagungkan Allah. Lakukan ibadah itu karena kamu sebagai hamba Allah. Lakukan ibadah itu karena kamu mengagungkan dan memuliakan Allah. Bukan karena kamu ingin ini dan itu. Sadarlah kamu itu siapa? Kamu itu budak. Budak kok duwe kekarep. Budak itu nurut apa ambek sing duwe majikan. Iso meksa. Jadi permohonan kamu kepada Allah itu bisa mengandung arti curiga. Yakni ngarepaken sapa Allah. Sapa Kyai Musonep. Anal murida ing sak temene murid. Murid itu ojo gopo akan jaluke. Seorang murid itu harus lebih banyak bekerjanya daripada banyak berdoanya. Jadi murid itu layak patut lahum keduene murid apa yastaghila. Yen to ketungkula sapa murid fi hali suluki ing dalem tingkah suluke murid. Bima kelawan barang yuqarribu kang bisa marakaken apa mahu ing murid min maulahu saking Gusti Allah kang dadi bendoroe murid. Seorang murid, seorang salik itu sudah sepatutnya dia lebih sibuk melakukan hal-hal yang bisa mendekatkan diri kepada Allah. Bukan sibuk untuk menginginkan mendapatkan sesuatu. Jadi murid itu kayaknya kudu kerja. Ojo arep-arep bayaran kerja gak genah. Nek kerja gak genah arep bayaran gak diseplak niku untung. Nggih, wis kerja gak genah, sembayang lamcing ya gak khusuk, nyambut gawe ngawur, sing dituntut njaluk iko njaluk iki. Murid niku sudah sepatutnya sibuk berbuat sesuatu yang mendekatkan dirinya kepada Allah. Apa niku? Minal a'mali, saking pira-pira amal, as-sholihati kang bagus apa amal. Lakukan amalan-amalan yang baik yang dituntun, diajarkan oleh Allah, diajarkan oleh Rasul. Wis ibu niku
Wala yasghala lan yen to ora ketungkul apa kalbu atine murid bitolabi kelawan jaluk-jaluk li syai'in maring suwiji-wiji minal asyai bayane saking pira-pira suwiji-wiji. Murid tidak patut di dalam hatinya banyak menuntut sesuatu. Ingat, kalau murid banyak menuntut minta ini minta itu kepada Allah, itu akan menjatuhkan nama kamu di hadapan Allah. Kaya dene wong tua mbek anak, iki ana anak loro. Situ fokus kerja sing temen. Wis gak tau njaluk nurut apa jare wong tu. Situ kerja ya temen, iki kerjae temen iki. Nggih. Terus ambek njaluk. Padha temene karo anak iki wong tua duwe anak loro. Situke mompeng gethu nggih. Gak tau nuntut-nuntut mek manut pasrah kali wong sing situke mompeng ya. Tapi banyak permintaan kira-kira sampean dadi wong tua. Luwe seneng sing pundi? Oh, nek oleh ngekeki nggih, luwe akeh ya padha-padha pengin ngekeki ini jenenge anak. Pokoke mempeng ya. Tapi kamu akan lebih banyak memberi anak yang fokus pada usaha tanpa meminta. Lho niku sing temen lho nggih. Lah sing kata kita niki murid napa? Murid musakat ya. Murid murid cabutan. Ya ser-ser ndeng. Nah, temen sing kata anak niku kan sing kata mboten berbakti ambek wong tuwa. Nggih berbakti piro tapi nuntute saom yo. Ini sampean. Nah, tadi andaikan sampean berdoa, ini ki anak itu hanya semata-mata membuktikan kamu ini sebagai itu membuktikan semata-mata kamu mengagungkan Allah, itu saja. Bukan kita berdoa itu untuk menyampaikan hasrat kita, maksud kita, tuntutan kita agar diberi, tidak. Siapa kita? Kok sampai nuntut? Siapa kita? Nggih, niku komentator jebret ya. Siapa kita? Nggih. Yo. Li anna dzalika. Karena sak temene mengkono-mengkono ketungkule murid kelawan jaluk-jaluk nang pangeran. Iku madmunun perkara kang diwada. Qati'un tur bisa medhotno hubungan anillahi saking pandangane Allah. Jadi hal itu sesuatu yang tercela dan bahkan bisa menjatuhkan kamu dari pandangan Allah. Karena banyak tuntutan, banyak permintaan, kamu akan hilang dari radar pangeran kinas. Arek iki cerewet nggih, arek iki lah. Ngoten. Fa inna talabaka. Jadi ini tugasnya murid sibuk dengan tugas-tugasnya. Murid tugasnya apa wis iku. Terus andaikan sampean berdoa, doa itu bukan dijadikan alat untuk bernego dengan Allah. Bukan untuk menyampaikan maksud-maksud, tidak. Tapi hanya membuktikan saya ini hamba. Saya ini mengagungkan panjenengan. Dadi ngetokno ngeten. Donga ngangkat kula nika kula jenengan ngongkon donga nggih kula donga. Nggih, kula niki ngegungaken jenengan. Nggih, jenengan iki tetep sing moho. Lah, dadi nang jero dada niku mboten noleh ambek apa sing dijaluk. Sing diwaca niku mek niku kabeh nurut kali pemulange Gusti, pemulange Rasul. Nah, iso sampean kaya ngoten. Gitu kok. Tapi nang jero dada aja nuntut-nuntut. Nggih. Sing paling bahaya niku sampean nuntut amal sampean tidak sesuai dengan tuntutan kamu, ini bahaya. Nggih. Kalaupun sesuai dengan amalmu itu saja tidak patut, tidaklah ya, itu membuat hubungan kamu putus dan gak akan bisa sampai kamu pada Allah, gak akan usul.
Nggih, wong usul iku wis golongane wong tawakal pasrah, mboten nuntut-nuntut, mboten kakean penjaluk. Wis kakean penjaluk wis gak cocok iki mlebu nang aku iki lah. Nggih. Waline pangeran iki biasae tondo-tondo. Nggih, dari awal itu wis norok bontek wis nggih. Apa jare gak tau jalukan biasa. Nggih, sing gak dadi wali wek wali-wali daya tok. Niku rata-rata biasa kaken model, kaken pola tapi sing dikepingini akeh. Nggih. Sedangkan dia kerjanya blamble. Wis niku wis dadi wali-wali kelas, wali-wali daya. Nggih. Wali murid. Ini ningali tiang bakal dadi niku wis dari awal mawon ketinggal. Ini ku wau gawane pertama niku gak tahu akan jaluk tapi fokus kerja. Kerja diperbaiki terus. Orang yang seperti inilah yang mendapatkan perhatian khusus dari Allah. Fa inna talabaka mongko sak temene oleh njaluk sira minhu saking Allah jaluk ayar zukoka ing yen to maringi rezeki sapa Allah ka ing sira bil kuti kelawan kebutuhan pokok alladzi kang yu'inu kakang bisa nulungi apa kut ala sairika ing atase perjalanan sira menuju Allah. Sampeyan njaluk supaya dikei lancar usahae, dikei maju usahae, dicukupi kebutuhane. Iku mengandung pengertian kamu itu curiga kepada Allah. Iki lek pangeran gak dijalui, gak dikei, wong aku dikon jaluk cek dikei. Hati-hati. Nggih. Padahal Allah itu memberi sebelum kita meminta. Nggih. Karena pemberian Allah itu sudah diputuskan, sudah ditetapkan dahulu sejak zaman azali. Sedangkan doa amal yang kamu lakukan sesuatu yang baru kamu wujudkan. Kok bisa kamu punya anggapan aku dapat ini karena saya begini? Itu ndak bisa. Wong amalmu sing kait metu ono kene. Sedangkan pemberian itu sudah ditulis Allah di zaman jadi tidak mungkin saya dapat ini, dapat itu karena saya berdoa, karena saya beramal. Tidak. Doa, amal yang kita lakukan itu hanyalah pembuktian diri kalau kita ini hambanya Allah. Pembuktian diri kalau kita ini hamba yang mengagungkan dan memuliakan Allah. Bukan sebab akibat sampean oleh iki oleh iku. Pangeran gak iso dipaksa. Lah pangeran kudu ngekeki sebab sampean ngene, sebab sampean ngono, ya dudu pangeran niku. Wis sampean pangeran niku liyan. Jadi Allah niku zat sing qiyamuhu binafsi, berdiri sendiri. Tidak bisa diinterven, tidak bisa didikte, tidak bisa ditekan, tidak bisa dipaksa. Jadi andaikan sampai diberi sama Allah itu mutlak, semata-mata pemberian Allah, bukan karena sebab ini dan itu. Andaikan sampean nglakoni ngopo ae sampean lakoni, pangeran gak wajib ngekei. Nggih, andai gak dikei mau apa kamu? Apa ngejak gembiang ngambil pangeran? Siapa kamu? Nggih, wong diculno kethek situk ae sampean melayu pisan. Momene dikei macan situk. Sampean dikei duberasu ae wis napa? Ayo. Ate koyo yes nuntut Gusti. Gayamu nggih. Sampean lho macan-macan. Kebo-keba, banteng-banteng apa didekek alas. Apa gak iso teko nang ngene ke dinding ini? Ya gak iso kethek-kethek lho. Macan-macan nang kebun binatang iki gak iso tau ucul mrene. Nggih, tapi Allah aja kon mrene ya sakno iku arek-arek gak iso ngaji kok kon ucul. Gak iso nang Siratal Masya Allah. Mereka bisa ucul Melayu.
Tapi krana gak oleh ambek pangeran, wedi ambek pangeran. Mulai sampean iso tenang ngeten nggih ngaji tenang. Onang omah tenang, iku ono macan situ ucul, muter-muter nang ke dinding lor. Kira-kira wani metu sampean. Loh, nyekel tasbih mana ya wiritan lo tambah gak iso. Wis ngombong ae lho. Etalah. Kita ini siapa? Kita ini siapa? Kok sampai menuntut-nuntut kepada menekan-nekan Allah? Wa ayu wasi'an lan yen to nyembaraken sapa Allah alaika ing atas sira arizqa ing rezeki. Jadi permohonan kamu agar Allah memberikan kebutuhan-kebutuhan pokokmu yang bisa menunjang perjalananmu kepada Allah, dan agar Allah melapangkan rezekimu, melancarkan usahamu. Iku tuhmatun minangka kaya salah cipta, curiga. Curiga, ngerti curiga? Anggapan yang tidak benar. Jenenge curiga. Pangeran dicurigai. Pangeran iki lali kok lek gak dijaluki lali. Nek gak dijaluki iki pangeran nggih gak ngekeki niki. Nggih pangeran iki nggih dat sing repot akeh sing diurus. Mangane saya kudu ngawur ae dipadakno ambek kon ae. Kon niku sing ngajakno kaya ngoten nang ngene wong sing kenek sifat pelalian, kenek sifat sembrono. Lah pangeran gak duwe lali. Wa mallahu bighafilin amma ta. Oh digepuk kaya sampean ae. Pangeran lali lek gak dielingno. Gak le dipadakno ambek kowe ae. Pangeran gak tau lali, Bro. Nggih. Dipadakno kaya kowe ae sembrono. Nggih, oh pangeran nggih engko trader iki sembrono iki. Nggih, gak dianu tadi kudu diajukan ini. Lho alah. Nggih. Ya niku berarti nuduno tingkat makrifatmu nang Allah masih minim. Nah sampean diulang. Kok nek kepengin munggah status wae murid, lakukan doa itu sebagai bentuk pengakuan kamu sebagai lakukan doa itu sebagai bentuk kamu mengagungkan dan memuliakan Allah, bukan mengajari Allah, bukan menuntut Allah, bukan memaksa-maksa Allah. Nah, ngaten paham ya? Nah, jadi kalau sampean ngaji ngeten iki lho, sampean sembahyang, sampean wiritan, jangan kamu jadikan alat untuk menekan Allah agar memenuhi kebutuhan kamu, jangan. Itu sudah melewati sifat kehambaan. Mosok hamba niku meksa-meksa. Mosok hamba niku ngancam-ngancam pangeran, ngancam-ngancam jeragan. Nggih. Apa jeraganmu gak mampu nak nutuk sampean? Takutlah kepada Allah. Takutlah. Andaikan sampean muncul iki pangeran kok njaluk gak jaluk lali pangeran. Urusane akeh iki. Pak pangeran ngurusi kok ngurusi iki. Nek sakake urusane mesti sing liyane lah. Iku lak kula sampean, Pakde. Pak Men niku sampean. Nek Allah mboten kaya ngono, lha Allah kaya ngono lak padha karo sampean. Allah ngurusi kabeh niki gak ono sing tersingsal. Hatta hewan sing ono bumi lapis pitu itu semua dalam pengawasan Allah. Sampean merangkap jabatan loro wis bingung ya, situk kocar-kacir. Ate dirangkep kabeh ta. Lho, sampean nek iso apik kan DKN situ. Ojo ketua iki yo ketua iki wis ora marit karo sing dadi kabeh. Ingat kita ini hamba yang lemah. Hamba yang tidak hamba yang banyak lalian, hamba yang banyak kesembro. Ojo sok-sok ngerangkap iko. Kamu nggak sadar siapa kamu. Nggih. Napa Pak nggih Beni Simanjuntak. Komentator bal-balan, siapa kita? Lu awake dhewe gak ero are. Ya apa? Nggih. Iku tuhmatun, kecurigaan mingka saking sira lahu maring Gusti Allah. Napa curigae?
bentuke sorai iki nek cara pondokan sorai nggih bi anau kecurigaan kamu berupa lawan setune Allah iku layar sukuka ora bakal maringi rezeki sapa Allah ka ing sira lawasikta lamun percaya sira bi kelawan Allah lek sampean meneng ae gak njaluk wah gak dikeki niki nggih kudu jiyat iki oh alah berarti nggih kenalmu ambek pangeran niku ya Cik saupil ya iku nuduna fayakil la fahmu nuduna nek pemahamanmu tentang Allah itu masih minim ya, masih minim kok wedi gak uman niku lho sampean muni gak uman niku berarti pangeran kekayaane terbang kok pangeran niku teledor berarti pangeran niku punya kelemahan padahal kamu tahu Allah itu zat yang maha tahu maha bijaksana maha memberi sebelum diminta maha memberi melebihi apa yang kita butuh tanpa perlu diajari tanpa perlu diminta tanpa perlu pengaju diberitahu pangeran dikei ero hari wis ero aku jare Allah nggih wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah luwih ero sampean gak ero tapi kemeru nggih rusane kemeru nggih minteri sing kathah wis ero gak iso ngaji gayahe kaya pinter ngoten niku lho menungso sumbunge niku didhisikno nggih umpama gelem tawadhu gelem rendah gelem melas karo gelem jaga adab niku calon ya kaya ngene ku sing disenengi pangeran sampeyan kakek model kakek gaya nggih niku nggih ya apa pangeran kate ngangkat wong kon dhewe gak iso napa mulyakno wong liya itla wasikta lamun aku mandel sira mandek gak njaluk pasrah bi kelawan Allah fi isoli mana fiika ing dalem fi isoli mana fi ing dalem nekakno pira-pira perkara kang manfaati ing murid ilai kamari sira min ghairi soalin saking tanpa njaluk wah gak dikeki aku lek meneng tok nah ini kan kecurigaannya di situ nggih lali pangeran niku wae diurus are nggih durung urus wong kedindinge sakmono akeh wong banyure bingung jaluk kabeh kuwatir gauman kuwatir pangeran lali wah repot iku sing kudu dielingno iku wong sing duweni sifat lali yang perlu diingatkan yang perlu diberitahu itu orang yang dirinya kena penyakit teledor sembro lah sembrono lalian niku sifate sinten menungso lek menungso kudu Pak kudu dielingno sampe ndekek map nang ngene RW niku lek gak ditakokno ditumpuk tok niku ndekek nisor wong anjir gaene sembrono gaene lah apa meneh Pak RW ini bojone akeh anake akeh usahane akeh wis pasti tambah lali niku nah lek menungso kudu dielingno kudu dikondo aja sungkan nang menungso gak wani njaluk wis percaya temenan percaya 10 tahun gak diurus diurus kadang lelung kita datae penting mriki ta lho kok ngono ta matadine nggih takokno lek iku terus oleh sak wulan takokno maneh Pak kados pundi Pak sampai mana surat saya lho lak ngono nggih Pak RW iku urusane akeh usahane akeh nggih bojone akeh sale ya lali repot sembrono nek pangeran dipadano kaya Pak RW ya takno pangeran itu sih gawe RW ya pangeran gak perlu diingatkan pangeran gak perlu ditegur sing dielingno iku wong sing lalian sing ditegur iku wong sing sembro takno pangeran dianggap sembrono pangeran gawe sampean niku delok preposition niku mulai sirah sampai sikil niku niku bentuknya walaqad khalaqnal insana fi ahsani iso sampean gawe kuping iku diputer-puter kaya ngono dibolongi apa kok dikei gendang ngeten kok kame sekedar bolong ae lho dadakno apa irung kok dikei loro gak siji
Iku sampean pikir. Apa unyile kok dekek tengah-tengah? Kok gak dekek bathok ya? Ayo. Nggih, apa mripate kok lurus? Dikek telapukan iso ana irenge, ana putih, apa drisine kok 5. Ini sampean pikir, sampean mikir niki tok. Saumur urip sampai mati durung iso mecahno. Imam Ghazali entek ge mikir niku sampean buka teng Ihya diterangno. Nggih. Oh, mulai apa hikmah pangeran nggih ngene, nggih ngene, nggih. Niku lewat perenungan beliau. Nggih, padahal bukan mandek nduk kono tok, masih banyak rahasia-rahasia ilah. Saking sampean gak gelem males dipikir mek dhuwit tok ae. Panganan iki lho kepikiran gegaenane pangeran. Pangeran gawe ciplukan, gawe duren, gawe niku sampean angen-angen. Gawe klopo degan ijo niku lho. Kapan ngiseni banyu nduk kono? Lho niku ya apa kok iso metu sepet, metu bathok. Padahal klopo iku ana ndukur, terus. Banyu niku kok iso munggah nang ndukur, sifate banyu niku kan mesti napa turun ke bawah. Iki apa munggah sapa sing ngangsu? Terus iku ketutup, ya apa oleh ngleboknoe. Niku sampean pikir. Kadek sap-sape telu sepet, bathok, kelopo baru metu ya sampean pikir durung buah-buahan cilik. Saupil ciplukan mengandung banyak dan itu dibutuhkan dalam kehidupan manusia, dalam struktur tubuh manusia. Sampeyan pikir ana sing ngandani ta pangeran niku. Aku butuh iki ya. Pangeran niku pangeran mangane sak nurut ambek pangeran, aja ngatur-ngatur pangeran. Jadi yang harus dilakukan seorang murid itu adalah satu, patuh kepada Allah, mengerjakan perintah, meninggalkan larangan, istiqomah. Kemudian tinggalkan meminta pilihan-pilihan, tinggalkan membuat aturan-aturan. Ini kewajiban murid. Ojo kate njaluk milih-milih, kula kepengin iki, kula kepengin jangan. Jangan bikin aturan sendiri. Apa aturanmu lebih baik daripada Allah? Oke, lek aturan lu apik berarti kowe luwih pinter ketimbang pangeran. Nggih, apa pilihanmu luwih apik ketimbang pangeran? Kok njaluk sampeyan niku petuk nggih ya. Kula sampeyan niku telo, pohong nggih. Kula sampeyan niku gempo. Tak ngatur-ngatur pangeran. Njaluk pilihan wis salah. Pangeran iku luwih alim. Pangeran iku luwih weruh, luwih kuwasa, luwih ngerti apa sing sampean butuh. Sing luwih apik melok pangeran. Elokno pilihane pangeran. Melok aturane pangeran. Nurut apa sing dikongkon sing dilarang tinggalno, sing dikongkon kerja wis sembari sambil menunggu. Ya Allahul Kafi, Rabbunal Kafi. Kayak tadi jamaah awal lho nggih. Allahul Kafi, Rabbunal Kafi. Wis belangkepan baru dikoma. Ya Allah, nggih. Wataya konta lan ngeyakini sira anau ing sedune Allah iku alimun dat kang maha weruh ya hajatika kelawan hajat sira qadirun tur kang maha kuwasa ala isoliya ing atase nekakno hajat laka maring sira lama tolapta moko yekti ora bakal njaluk sira minu sang Allah saean ing ande sampeyan iku ro yakin 100%. Lek Gusti Allah sing ngeruh hajatmu, meski tidak kamu berita, mesti tidak kamu tegur, niscaya kamu tidak akan meminta-minta, justru kamu akan sibuk melayani Allah. Banyak waktu terbuang lek kon ge njaluk niku rugi. Njaluk tok iki nudono, sampeyan niku nggih curiga mek pangeran, nek pangeran niku lalian, pangeran niku nopo? Teledor kudu ditegur. Pangeran niku medhit gak dijaluk gak ngekek lho niku mengandung arti ngoten. Nggih, ande sampeyan niku ro pangeranmu maha weruh. Nggih, pangeranmu maha kuwasa ngekeki apa sing nggih, kamu akan berhenti lama. Nggih, tolap tamu kaya ora bakal njaluk sira minu sing akan tetapi kamu akan sibuk ayastaghila fi khali suluki bima yuqarribu min maulahu minal a'mali sholihah. Coba nek waktu sampean ge maca selawat ae.
Kayak sembahyang ae. Itu lebih napa? Lebih manfaat daripada ya Allah. Ya Allah. Lah ya selawate mek sak siji ndil. Jaluke sakran iku lho menungso. Sembahyange 2 rakaat sing dijualuk niku anake saleh salihah, usahalan. Masa kon gak ditewapuk ambek pangeran niku. Kerjamu niku lho sak upil. Coba kon gawe kerja. Berapa banyak? Nggih, itu lho pegawe-gawe tukang-tukang kuli-kuli niku. Sing dijaluk bayarane gede kerjae napa? Enteke omong mar ambek rokokan tok ae. Dadi nyambut gawe ngomong ae. Kerjae ya wis oleh sak meter nglepo ngoten tok. Iki meneh maneh, iki meneh maneh. Ya Allah, sing dijaluk bayaran iki rokoke dereng ngoten iki. Mangane dereng ngoten. Kon gak ditewapuk niku. Niku ya Allah. Oke. Sudahlah. Oke. Jangan sibuk meminta. Seorang murid sejati yang ingin wusul kepada Allah, dia lebih banyak bekerja daripada banyak meminta. Andaikan dia meminta itu sekedar untuk menjalankan bukan digunakan sebagai alat untuk menekan pangeran, memaksa pangeran, bukan. Karena murid sejati itu orang yang selalu sadar di siapa kita. Kita ini hamba. Bagaimana kok bisa menekan Allah Sang Maha Kuasa? Wa talabuka utawi penjaluk sira lahu maring Allah bi antat luba kelawan yen to njaluk sira minhu saking Allah kurbaka ing oleh parek sira minhu saking sedangkan permohonan kamu agar kamu didekatkan kepada Allah itu menunjukkan bahwasanya kalau kamu itu jauh, Allah itu jauh dari kamu berarti. Ya Allah, tolong dekatkan saya. Waduh, jare pangeran, kon niku goblok, kapan aku ado? Nggih. Lho. Iku la ono ayat niku jan bukan niku teng Al-Baqarah 186. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni Muhammad waran nang kedending lor. Lek katik takon, pangeran kowe iki ado apa cedhek? Nek ado kula tak bengok-bengok Kanjeng Nabi, nek cedhek kula tak alon. Waran wae kandhane nang kedending iki. Nggih, aku itu sangat dekat sekali. Dalam ayat yang lain, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku itu lebih dekat daripada urat leher. Lho lek sampean njaluk supaya dicedhekno nang pangeran, berarti mengandung Allah itu jauh dari kamu. Hal itu, sudah bertolak belakang. Makanya lakukan dekat, ya Allah dekatkan. Itu semata-mata ini perintah. Bukan nang jero dodo niki nuntut supaya sampai dicedhek, tidak. Paham ya? Jadi lesan karo ati niku yang harus kita geser pandangan doa amal kita di dalam hati. Hati itu jangan ada kata nopo berhak mendapatkan atau menuntut tapi ya adakan geser dikit. Doa amal itu kita lakukan karena kita ini sebagai hamba. Karena kita ini mengagungkan Allah. Jangan digunakan untuk tercapainya hajat kita. Ini saja yang dirubah. Duduk kalam hikmah niku ge apa lek ngono? Kabeh wis gak usah njaluk lek ngono. Wis gak usah amal. Wong kabeh pangeran ero lho, dudu ngono, Pakde. Yai Musa nek iki ngelingno ngeten iki supaya kita merubah persepsi kita. Dalam berdoa, dalam beribadah. Ibadah itu duduk alat supaya sampean dikei lancar usahae. Duduk dikei supaya wong hormat sampean duduk iku. Gusti Allah kan ibadah niku memang sampean niku digawe kanggo ibadah. Nek urusan wong niku hormat sampean sugih iku wis diputusno mbek pangeran. Nggih niku wis ditulis 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Niku berdasarkan informasi dari Rasulullah sallallahu alaihi kataballahu maqadirul khalaiqi qabla ay yakhluqas samawati wal arda bi 500
alfasana, delon bi khamsina alfasana. Gusti Allah iku wis netepno takdire makhluk-makhluke sadurunge gawe langit bumi bi khamsina kelawan kacek 50 apane alfasanatin 1000 taun. Dadi kacek 50.000 taun sadurunge langit bumi digawe termasuk kula sampeyan iku wis ana napa konsepnya, sudah ada rancangannya. Dan sekarang ini tinggal mengaplikasikan dari rancangan yang sudah dibuat oleh iki jenenge takdir. Lek sing biyen niku jenenge qadha. Dadi qadha niku sono rancangan dhisik. Jadi yang terjadi di dunia ini semua tidak keluar dari qadha-nya Allah. Nggih. Nah, yang kayak gitu. Kate gawe drama sinetron niku lak ono skenario nek bukune dhisik sing sampean delok niku duduk ana karepe dhewe. Iku lek gak ngono kok ngene iku. Goblokmu niku lho nggih. Iku sesuai skedul sing ana nggih napa? Sing ditulis ambek sing gawe sinetron niku. Lah, lak ngono iku sutradara iku wis ana. Alah apa kon kowe repot-repot. Wah, kok lek ngene kok gak iso ngene iku. Kon gak iso putusno. Sing mutusno Lah, kan ono sutradara sini, sutradara kita. Allah toh. Jadi lakukan doa, lakukan amal, lakukan ibadah. Itu karena kita sebagai kita nggak bisa memutuskan ini dan itu, keputusan mutlak ada di tangan itu. Ya. Wa zawalal hijabi lan ilangi hijab angka sange sira. Hatta tusyahidau enggo iso nyawang sira ing Allah. Bi aini qalbika kelawan mripate ati sira iku ghaibatun samar mingka saking sira anu saking Allah iku nudono nek pangeran ado to awakmu kok sampe kon niku njaluk dicedhek niku saking bodhomu. Idil hadiru krana utahe perkara kang hadir di depan kamu iku layu labu ora perlu dijaluki. Wong ana arep kon jaluki niku lho. Nggih, sing kon jaluki wong wadoh iku lho. Nggih ya. Niku sampean jaluki, pangeran ku luwih cedhek ketimbang otot gulumu kon jaluki niku lho. Gusti, waduh. Iku lek ku ana wadono kowe. Ah, iki kandungane kaya ngono. Wa talabuka, dadi gak perlu njaluk, sibuk kerja, ngoten lho. Pangeran ku kono ngarepmu ngerti pisan. Oh kon ngene, kon ku diwasi. Nah, seandainya kon njaluk ndonga itu semata-mata kamu mengerjakan karena Allah menyuruh berdoa, itu aja. Wa talabuka utawi oleh jaluk sira li ghairihi maring liyane kang hubungan kali Allah minal a'radi bayane sang pira-pira bondo ad-dunyawiyati kang basa dunya wa zakari bil pira-pira pepaese dunya wa manasibiyah lan pira-pira pangkat dunya wa minal mukasyafati lan jaluk dibukae pira-pira perkara wal karomati lan jaluk keramat wal akhwali lan jaluk baguse tingkai ati wal maqamati lan pira-pira kedudukan iku likilati khayaika krana sedhithike isin sira minhu saking Allah. Umpama sampean iku duwe isin itlau hasola krana lamun hasil laka maring sira apa khayaun isin minhu saking Allah lamal tafatta moko yektine ora noleh sira ila ghairi maring si aliyane Allah. Wa talab talan jaluk sira saean ing suci-wici siwahu ing saliyane Allah. Jadi permintaanmu nggih njaluk napa mawon kok nggih sampean njaluk nang saliyane pangeran berarti sampean gak duwe izin. Andai sampean iku duwe siwat izin lah ya kon iku budake sapa kok iso njaluk nang ngene dudu majikanmu niku lho. Njaluk budak njaluk padha nang budak ya apa. Nggih. Dadi aja njaluk nang sapa-sapa. Nggih. Jadi kalau kamu meminta sesuatu pada selain Allah itu juga tidak benar. Jadi permohonan itu mengandung arti banyak. Ono sing curiga. Iki lek dikek iki pangeran lali iki kok kudu dielingno, kudu ditegur. Ono sing nunjukno nek pangeran iku adoh dadi kudu dijaluki lho. Nggih. Ada mengandung pengertian nggih sampeyan iku gak duwe izin. Kok iso njaluk nang menungso iku lho nang ngene
kita ini boleh meminta kepada orang, tapi atas dasar itu adalah perintah Allah. Kula dikongkon teko nang Pak Yai barokah. Nggih, nang wong tuwa, mak, bapak, sampean dongaaken kula. Karena ini diperintah sama Allah. Begitu. Bukan karena apa-apa. Sampean kepethuk wong saleh ae jenengan dongaaken kula. Loh, niku karena diperintah sama Allah, mintalah doa, mintalah berkah pada orang, mintalah ridho, minta doakan orang tuh. Lho kan ngoten nggih. Itu baru boleh. Lah mboten, sampean rumangsa iku sok ngekeki hajat sampean, ini berarti sampean gak duwe izin. Umpama sampean ro kabeh ku gak iso izin sampean njaluk nang sakjane pangeran. Gak iso ngekeki apa-apa. Wong kabeh padha butuh nang Gusti. Wa talabuka utawi oleh jaluk sira. Min ghairi sange sak liyane Allah. Yang tawajjata kelawan yen to madhep sira ila badin nasi manis tengah menungso. Ditolapin krana njaluk mindu saking batun nasean min a'radid dunya sing bondo dunya. Wa filan khalilali fi khali talabin alikan tingkan jalukan maulaka saking bendoro sira. Iku li wujudi buktika. Krana nudono wujude ado sira anu saking Gusti Allah. Itla kunta krana lamun ana sira iku qariban wong kang parek mindu saking Allah. Lakana mengko yektine ana apa gairu sak liyane Allah iku baidan ado angka saking. Ini kalau nudono sampai atur ke pangeran. Andai sampai niku cedek ambek pangeran, menungso niku ngatur. Nek sampai cedek ambek pangeran, berarti atur sampai kali pangeran. Jadi begini, doa itu tetap lakukan, amal itu tetap lakukan, ibadah tetap, karena itu tugas kewajiban kita dalam penciptaan kita, tidak bisa diganggu gugat. Yang harus kita perbaiki niku sudut pandang kita. Anggapan kita tentang doa, tentang ibadah. Doa, ibadah yang kita lakukan itu bukan sebagai alat atau sebab yang bisa menimbulkan tercapainya apa yang kamu tidak. Tapi doa, amal ibadah itu sebatas pengakuan kamu sebagai hamba, pengakuan kamu kalau kamu memuliakan dan mengagungkan Allah. Udah, tetap doa, tetap ibadah, jangan menuntut-nuntut. Umpama sampai doa, ini jangan digunakan sebagai alat untuk mendemo pangeran, menurut pangeran. Tidak. Tapi itu semata-mata ini itu doa yang benar nis. Kalau sampean menuntut pingin cedok, pingin dikei, pingin pangkate munggah, pingin duwe keramat, iku nudono sampean niku nggih curiga ambek pangeran, sampean niku ada ambek pangeran, sampean niku gak ero sapa pangeran, gak ero pangeran, gak kenal ambek pangeran mujian. Lah murid yang betul-betul ingin wusul kepada Allah ya harus seperti itu. Dia sibuk bekerja, bukan sibuk meminta. Andaikan dia meminta itu semata-mata dia lakukan karena bukan untuk mendapatkan apa yang diingin. Oke, kemudian kali Allah diparingi Pak. Amin. Allahumma. Niki pasal yang ke-30. Berikutnya pasal yang ke-31. Tidak ada satupun nafas yang terlepas dari hidup kita kecuali di situ sudah ada takdir Allah yang pasti berlaku kepada kita. Mungkin pasal 31. Jadi sampean enggak usah gelisah, enggak usah resah. Wis pokok sampean glondong ae. Iku kabeh wis ana napa rile pisan. Ya enggak usah gelisah-gelisah mangane sampean dididik iki lho urip kaya wali tenang. Karena mereka tahu semuanya enggak akan keluar dari real. Kaya sepur niku lho. Masih buater kaya mlaku gak ngarep engko merono. Niku wis mlaku nang kono. Nang rile masih sampean kepengin merono, delok tak lak balik nang ngene asale. Ngoten lho. Paham nggih? Ah niki nggih. Nanti pada pembahasan berikutnya. Pun. Sekarang sebelum kita tutup kalau ada pertanyaan monggo. Oke. Oke.
Nggih, terus ditakno. Nggih, terus lagi ini sih dibahas. Jangan disertai menuntut-nuntut. Nggih. Jadi kita memohon kepada Allah itu jangan disertai kita berat ingin ini, jangan punya keinginan. Jadi kita lakukan doa itu sebagai pembuktian kita ini hamba. Kita yang memuliakan mengagungkan Allah. Paling gampang karena ini peren sudah. Urusan sampean dikei kok dikei iki nek sampean ro pangeran, otomatis sampean enggak akan nuntut toh pangeran ro. Pangeranmu iku alimun. Pangeranmu iku hakimun. Pangeranmu iku qadirun. Pangeranmu iku rohimun. Lah isra kaya ngeten kan mboten ana nuntut nggih. Sampeyan nek jeragan niku apik wis gak mungkin selesai, gak mungkin. Kan gopo repot kerja nggih. Gak warung pangeran niku jeragan niku pangeran niku welas gak mungkin disia-sia. Nah, kayak gitu. Nggih, paham nggih? Dadi lek sampeyan niku nek nuntut njaluk iki berarti nudono sampeyan durung ngeru sapa pangeran ngaji yo sing temen. Nggih, nek ngeten iki nek wong awam lak njaluke timane kerja nggih. Tapi nek wong khusus nggih niku sibuk wiritan, sibuk zikir. Ndongae niku kadang-kadang isi nek ndonga. Niku perang batin. Nggih, satu sisi kita ini tahu Allah Maha mengetahui, satu sisi kita ini dengan umat. Lah wong arif niku ndonga jangan diartikan nggih niku njaluk-njaluk mboten. Mereka membimbing kita. Mengajari kita iki lho, kok nek mari ibadah niku ndonga pangeran. Sebab amalmu gak iso apa-apa sing gawe apa-apa niku mek Gusti. Amal gak bisa diandalkan, itu hanya sekedar mengajari. Makrifat iku isin njaluk. Wong wis seru. Pangeran gak dublek. Nggih, pangeran gak ado, pangeran gak turu, gak merem, gak lalian, gak sembro. Sing lalian niku lak wakmin. Sing ditegur iku wajo. Nah, nek sampeyan nuntut-nuntut lah berarti negor pangeran nih. Elingno bae. Pangeran bukan zat yang pelupa. Pangeran bukan zat yang pensembro. Oleh niku. Jadi kita rubah persepsi kita. Doa itu jangan kita jadikan alat untuk hajat-hajat kita terpenuhi, tapi jadikan alat pengakuan kita sebagai hamba Allah, pengakuan kita mengagungkan Allah lewat mengerjakan perintahnya di situ. Oke. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'ah wa ja'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa isbikal muflihin wa ibadikal sholihin wa ali ta'atika ajma'in wa aminna min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjali wa min fitnatil qabri wa adzabihi wa min al-fasa'il akbar yaumiddin wa min adzabin nar wa fir lana wa liwalidayna limasyaikhina warhamhum kama rabbawna shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma bi ismikal a'zami wa ridwanikal akbari barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman katsira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin taqabbal minna ya Allah bi asharil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim
Sekian, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.